Kaya pelitaya wis tuhur pelitaya. Apa ya? Ih, gula apa ya? Ih, apa sih Mas? Gula. Iya udah oke. Tenang, tenang, tenang. Tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Jayaningrat lebur dening pangastuti. Fuh. Fuh. Nah, lagi ngapa sih Miki? Lagi harus Solo? Iya kok. Kalau beduk-beduk kurung Bali, Bali ya. Ini kedalaman sih Miki ya. Bali tapi ketone tanggung berarti. Rajin banget, gawani Solo jan luar biasa kok. Iya, kok. Zaman now. Tapi mungkin itu nggo pawon itu ya nggo patarin apa iki ya. Tambahan apa kae? Pawon. Kon mantan ngirit gas ya. Iya iya. Mantap lah ya kowe nggo pengalaman atau pelajaran bahwa wayahe beduk yang ngaso. Iya. Ya minimal ngaso lah terus balik ke Bali. Aja nyambut gawe bae, stylingnya kena nang tengah srengenge nang tengah-tengah persis gue membawa tanduk setan. Iya, membawa tanduk setan. Jadi bisa juga berwujud ular, mungkin apa suara-suara atau penampakan-penampakan yang lain. Gue yang di kandung masuk jane kon ngaso ya terus nang Islam be kon jadwalnya duhur yang ibadah yaitu sholat duhur kan ya gue. Ya jane memberi jeda kon ngaso disit lah. Bisa mungkin memang jam gue memang lagi anu apa matahari gue lagi membawa tanduk setan lah ya gue. Jadi kita sebagai orang yang beriman ya cepet-cepet Bali sholat. Gampang kok jam 1 mangkat maning kayak gue. Nah, iki yang juga harap terus udane wis lunga iki. Ya alhamdulillah ya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, hilang kok nembe mikir mung ndi ya?